Potong rambut terus jajan marugame udon neng Solo Baru bolo. Iki wis tekan Tugu Tawangsari, pertigaan iki belok kiri sing arah neng Sukoharjo. Lewati SMKTB iki SMK ku dhisik iki neng kene iki aku sekolah. Lah iki terus lewati dalan jembatan Ban Mati. Sadurunge neng Solo Baru iki aku mampir neng Ban Mati neng tukang potong rambut bolo. Iki rencanane iki aku meh potong rambut sisan mumpung prei. Potong rambut neng kene iki 15.000 bolo. Terus nek 20.000 kuwi wis kat keramas, tapi gandeng banyune wingi mati, ya wis aku ras do keramas. Mandek neng pom bensin iki sisan ngisi bensin terus meh mompo ban sisan iki soalnya rada gembos. Nah, alhamdulillah iki wis tekan Solo Baru. Lokasine kuwi neng Depak bolo. Iki rencana neng rene iki meh golek jajan karo bojoku bolo. Jadi perjalanan saka Gunung Kidul tekan Solo Baru kuwi kurang luwih ya sejaman bolo. Lah kayak untungnya iki mau ki pas mangkat ki ora udan bolo. Alhamdulillah kayak iki wis tekan parkirane terus ya wis sameh mlebu neng Depak Solo Baru. Rencanane iki meh neng rene iki bolo marugame udon. Kuwi iki kaya makanan Jepang-Jepang ngono kuwi bolo. Sing ngerti ya bojoku iki ngene iki. Lah iki wis tekan iki langsung meh nonton-nonton menune dhisik bolo neng kene iki neng ngarep iki ana menune gek iki langsung wae dipilih nanti kok langsung digawekne bolo karo tukang gawe mie kuwi. Dadi marugame udon kuwi iki sejenis kaya mie ngono kuwi bolo. Mie iki gede-gede terus ana toppinge kuwi saka iwak sapi. Selain iwak sapi ya ana sing ayam barang bolo. Akeh toppinge neng kene iki bolo. Lah iki wis dadi pesenane gek ayo dimaem bolo. Lho bentukane kaya ngene iki mine gede-gede terus kuwahe kuwi ana sing kare terus ana sing macem-macem bolo kuwahe iki. Gek iki aku ya dipilih bojoku jenenge apa mau udon-udon apa ngono kuwi. Wis tak coba bolo ya jenenge wae makanan sing rada larang ya jan rada nyeni bolo rasane iki. Jujur wae aku ya pertama iki mangan mie kaya ngene iki pertama iki bolo ya enak bolo rasane iki terus soal iki toppinge akeh. Terus bar saka kene iki kok rencanane iki meh blonjo neng Laris tapi gandeng njaba iki malah uduan terus. Kayak iki aku muter-muter wae neng Depak neng muter-muter teko muter-muter wae jalan-jalan neng kene iki sampai kesel sih gue. Iki bolo gedunge walah dhuwur tenan. Iki tingkat piro iki sing bangun iki gek sapa dhisik iki. Kayak iki reka iki nonton sepatu gek regane 2 juta iki gek gur kicep bolo gek puter wale. Muga-muga sok iso tuku ya, Dik. Iki meh munggah neng lantai loro bolo. Iki ceritane meh golek kursi pijet ngono kuwi engko. Lah iki wis nemu kursi pijete wis langsung tak coba. Iki bayar iki mau di-scan terus bayar iki 20.000 kuwi durasine 20 menit bolo. Iki mau gantian 10 menit karo bojoku. Wah ya